entek sulamamu. Ya kuwi lho sak ngidul jane. Iki mbok gekne ngono ya. Ya kudune cek pisanan ngene iki jatahmu 2 tahun anggitmu iki. 2 tahun iki. Ning kadang daerah sing tunggal iki akeh ora gelem kok. Heeh. Iki wong akeh ra gelem ya. Yes. Anu dhewe ae. Ha iya. Kapok Lombok ya ora isa. Ning biasane etanmu iki ya nemen ya ndak kuwi. Kuwi? Heeh. Lah iya. Lah piye ora nek anu wong kok. Mesti nggawa mercon mbune ndilakane. Mercon. Mercon tinggi anu tikus lho. Kae. Soale padha mati ning rong disumeti mercon. Lah kok iso ya? Paling saking mercon? Sing muni lho. Wes sing iki muni kok. Lah sing tek kuwi muni kok. Wah suarane banter anune Pak Imam. Tangkine yo. Ureng yo. Nggih, pas anu jam 7 niku lho Mbah sine wong Pak Musleh. Jam 7 kurang seprapat ngetan dereng wonten kok. Niko, pas ngendi sampean? Aku sekan kok mati nyapo. Kok ngarepane Pak Sur lho. Walah nggih. Listrik sengetan mati. Nggih. Blok ngenamu sak ngetan mati. Nggih nika kan teng jane peno nika. Aku ngetan wis lokasan lah kok cah papat to. Ngumosoki banyu ning kan. Lah iso ndut aja banyu. Lah semua lah ya nek yo sarane wong cukup. Ah nggih, lah wong nika sing nem saloke. Tangkine. Nggih no, oh disemprot nggih pemadam nika mantar bubuk-bubuk ngono. Kayak pemadam wis mari no. Nggih. Mati kabeh pemadam. Balik. Yogane sing kenengan sikile. Karo buruhe gegere. Nggih niku tak maksuti langsung digone rumah sakit to candake niku. Anake niku sing kang sikile. Mati sak suket abange mati ya. Lah anu kuwi, nggih pari ra apa-apa. Ra apa jarene. Jarene sapa? Pak wes to Pak Imam ya? Tapi parine wis rada dhuwur kae, fotone setawamu. Ndak apa-apa. Enggak apa. Tapi mbok iki parine. Ya ini iki. Tikusmu iku ning galengan iki lho. Galengan mujur ngalor iki lho. Lak sing golongan-golongan tak anu kaya
tak maksud mati ning jero lah. jane lah anu koyo Pak Imam lho. Sore ngene karo go mercon. Engko tikuse ning anu disumete. Sumete. Tukane jane mercon. Pak Caca yo lek kecemplengan aku. Opera oh, Gelis bedas kok. sing anu kuwi sing enek sumbune. Ora. Sing semok to. Heeh. Lah 9.000 kuwi. 7.000. 7.000. 7.000 ora. Lah Pak Imam kan kuwi. 7.000 sini 18. Komae jengglong yo. Anake kantil. Pak Imam yo resik no malian. Iki bar kuwi dingane katakan kuwi. Yo ora patekane malian. Lah iya, lekas rada suda to. Kudune yo ngono kudune. Lah awakmu ora jen Kene motor sih. Wong adah. kudune langsung nggawa anu awake dhewe. Gorek. Oh, karo cepak-cepak endut. Anu ledot pisan anu apa jenenge apa Encelat. anu piye ora paham kena nutup anu lho. Lah ini tuh bolongane kuwi. Bolongane lho. ZN. Rasape jowo. Yang ngijokne ZN-e tinggi sing semprot tok ya Pak Muri. Eneng, kete pangga eneng. Bertinggi ngijokne. Kancane yo wiju ya Pak Muri. Klaten dhek pindul wisan kuwi kan. Oh. Urung tandur mah benjol ya. Berarti karipan mah bengi. Kopi tandurnya dhewe. Hah? Sing tandur dhewe ono. Endi? Dul. Mae suprehno ya. Ya mengatur ono tandur nanti. Mae benjol. Wah, atos lho kae. Gak suket kaya ngono. Golek anu ki lho, kulupan. Golek kol arep apa? Aslinya 5 juta, mbok wae 4 juta. Pager wesi tengah ya. Kuwi kondi wi. YouTuber liar iki lho. Zamane karisma kae YouTuber liar akeh kok. Gek live kabeh kae. Kabeh akhire semrawut ora ditata karo panitia. Akhire tak golek ning pager karo sing kok pura gelem ngomong kan awal kae aku tak geni dhewe. Kok lali aku ngono. Ini malah kepaksa nyewa umpama aku dhewe ora usah bayar. Piro pagere? Ora apa-apa. Pagere piro 2.000? Geran? Karo aku kuwi karo wong itu. Apa nganti teko perapatan to kae? Entre cah ndelok live kuwi yo. Sing ruwete kan ngono-ngono kuwi.